Janing haul Bung Karno ping 55 sing dibeber nang Kutha Blitar ditutup ambek acara ziarah kebangsaan Sabtu isuk mau. Ewonan peziarah teko pirang-pirang daerah ngebeki makam Bung Karno. Kabeh lungguh sila. Barek melok donga sing dipimpin Menteri Agama Nasaruddin Umar. Ewonan warga ngebeki makam Bung Karno Sabtu isuk mang. Gawe melok puncak acara haule sang proklamator sing ping 55. Suasanane krasa khidmat. Tepake wong-wong iku lungguh sila nyemak donga sing dipimpin langsung marek Menteri Agama Nasaruddin Umar. Saliyane ewonan warga akeh tokoh sing melok acara iki. Saipul Paet Wali Kutha Blitar Syaukul Muhibin teko ambek jajaran Forkopimda. Yono Ketua DPD PDI Perjuangan Jatim Said Abdullah ambek teko partai liyane. Sauntara teko keluargane Bung Karno, ana Romi Soekarno, anake Rahmawati, karo putra Soekarno Al-Hadad, anake Sukmawati. Saliyane mimpin donga Menteri Agama Nasaruddin Umar yo ngekeki tausiah. Nang ceramahe menak ngelingno pentinge nyawang teladane Bung Karno. Jare menak Bung Karno isok merdekakno bangsa Indonesia masih gak didukung infrastruktur modern. Iku polahe Bung Karno duwe keyakinan marek wani sing ngarakno dheke dihormati donya. Nutup tausiahe menak nyampeno nek acara haul iki klebu wujud penghormatan nang jasane tokoh-tokoh kaya Bung Karno sing wis ngekeki sumbangan gedhe kae bangsa. Sauntara sewengi saturunge ewonan warga melok slametan akbar haul Bung Karno sing diisi ambek slametan 5.000 tumpeng, pengajian kebangsaan ambek Gus Muwafiq karo sambutan teko Megawati Soekarno Putri sing diwacakno Ganjar Pranowo. Kekuatan moral di tingkat global.